Sugeng enjang Bapak Ibu monggo pangabekti minggu ing wekdal sakmangke pangabekti model adiyuswa. Senadyan ing wekdal sakmangke kita ngalami perkawis ingkang nuwuhaken kita menika ajrih lan kuatos karana wonten Covid-19. Ananging para adiyuswa menika nggih kagungan kerinduan nindakaken pangabekti kados ing wekdal-wekdal ingkang kelampahan. Pramila monggo Bapak Ibu kawula aturi sami jumeneng, monggo kita sami ngluhuraken asmanipun Gusti mawi kidung pasaman Jawi angka 200 sang dasa kalih mawi sesirah Sang Roh Suci roe katresnan. Sumangga kita sami lumebet wonten ing timbalanipun Gusti. Sumangga kita ngaraken diri pribadi kita lan manah kita wonten ngarsanipun Gusti lan kita nampi timbalanipun Gusti. Sumangga kita tumungkul sawetawis. Pangabekti enjang sakmenika tumedhakipun Sang Roh Suci. Kawula pengeti kanthi ngluhuraken asmanipun Gusti Allah Sang Rama ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Ingkang boten anteni lan pakaryanipun sarta langgeng kasetyanipun. Tentrem rahayu minakanipun saking Gusti Allah Sang Rama Gusti Sang Putra lumantar dhateng pasamuan. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Bapak Ibu ingkang dipuntresnani dening Gusti, kita badhe maos kawontenanipun kitab suci ingkang dados nat pambuka kita. Ingkang kapundhut saking kisah utawi lelakoning para rasul kalih ayatipun sekawan mekaten kula waos kagem kita sedaya. Lelakoning para rasul kalih ayatipun sekawan. Tumuli kabeh padha kapenuhan ing Roh Suci sarta banjur padha wiwit guneman nganggo basa-basa liya bab kang kawisikake dening Roh Suci supaya kalairake. Rahayu kagem kita sedaya menawi ing dinten sakmenika kita sami nampi inggih menika tumindakipun Sang Roh Suci awit Gusti Allah piyambak ingkang berkahi kita. Ananging Bapak Ibu ingkang dipuntresnani dening Gusti, tasih kathah lelampahan gesang kita ingkang tasih nggih dereng saged nyondongi namung karsanipun Gusti. Sanadyan tumindakipun Sang Roh Suci menika ndadosaken kabingahan kagem kita. Ananging wonten satengahing gesang kita tasih asring ndukaaken ngarsanipun Gusti lan boten nate kita menika ngrumangsani lan boten nate kita menika nyumerepi napa kemawon tumindak kita ingkang dadosaken dukanipun Gusti Allah. Pramila kita monggo sami tumungkul sawetawis kita nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun Gusti kanthi ndedonga. Duh Rama Allah kasuwarga, kawula nyumerepi menawi kawula sedaya menika manungsa ingkang kebak jejember. Ananging kawula saged ngaturaken sewu sembah panuwun dumateng Paduka katresnan Paduka sampun Paduka curahaken
dhateng kawula sedaya. Katitih ing wanci enjang sapunika kawula saged sami ngabekti sesarengan kaliyan Bapa Ibu Adi Yuswa. Awit pangebekti ing wanci enjang menika kawula lampahi nganti ngagem nuansa nggih menika Adi Yuswa. Nuansa ingkang sae kagem kawula sedaya. Pramila kawula masrahaken diri supados paduka paring pangapunten wonten ing satengahing lampah gesang kawula. Awit kawula nyumerepi sanadyan Sang Roh Suci sampun tumedhak lan berkahi kawula sedaya. Ananging kawula tasih dereng ngener wonten karsanipun Gusti mawi Sang Roh Suci menika. Matur nuwun kawula masrahaken diri supados namung paduka piyambak ingkang resik wonten ing manalang patos kawula. Ing dalem asma Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Haleluya. Amin. Bapak Ibu, pitobat kita kagem kita ulaken dumateng Gusti Allah kacakepaken dening Kidung KPK nggih menika 123 kita ulaken sepindah kemawon menika dados pitobat kita wonten ing pujian lan jangkepi napa ingkang dados pandonga kita supados namung Gusti Allah piyambak ingkang berkahi kita. Pitobat kita ulaken sesarengan. Pramila panjenengan sedaya kula aturi sami jumeneng. Kita badhe nampi pawartos rahayu ingkang kapundhut saking Yohanan 1 ayat pun 3 ngantos 5. Menika pawartos rahayu kagem kita sedaya. Samubarang kabeh dumadine dening Sang Sabda. Lan samubarang kang dumadi ora ana sawiji kang ora didadekake dening Sang Sabda. Sang Sabda kang kadunungan urip sarta urip iku kang dadi pepadanging manungsa. Rahayu kagem kita ingkang pikantuk pawartos rahayu kang mekaten awit sedaya menika dipun cipta dening Gusti Allah piyambak napa malih kaslametan wonten ing Sang Kristus menika nggih namung karsanipun Gusti Allah. Kita mluhuraken asmanipun Gusti mawi pepujian kita ingkang kapundhut saking KPK 116 nggih menika pasrah sumarah mring Gusti.
peladosan sabdo ing wanci enjang sameika. Peladosan sabdo mangke maosipun badhe kapanggih dening salah setunggal peradatanipun pasamuan lan panjenenganipun. Wekdal kula aturaken. Nggih Bapak Ibu ingkang kinasih, sumangga kita sami mirengaken sabdanipun Gusti. Ananging saderengipun kita sami maos sabdanipun Gusti Allah, sumangga kita sami nyuwun dumateng Gusti sarana pandonga. Sumangga kita sami ndedonga sesarengan. Rama ing swarga Gusti kawula Yesus Kristus kepareng kawula sami sowan marek wonten ing pangayonan paduka. Kawula sami matur agunging panuwun dumateng paduka Rama awit berkah paduka ingkang sampun kawula raosaken. Katitik anggen kawula tangi injing ngantos ing wekdal menika kawula sami pinanggih kawilujengan awit berkah peparing paduka. Dene wekdal ingkang indah peparing paduka menika Rama, kawula sami badhe maos lan ngraosaken tumraping dawuh pangandika paduka ingkang gesang. Mugi dawuh pangandika paduka ingkang badhe kawula waos sesarengan menika saged kawula tindakaken wonten pigesangan kawula patintenan. Dene ing wekdal menika Rama kawula sami mugi paduka pingkak batas lan manah kawula anggen badhe kawula ngraosaken dawuh pangandika paduka. Mugi dawuh pangandika paduka menika saged kawula cakaken wonten ing gesang kawula. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kepareng kawula saosaken. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sami maos dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing setunggal Korinto bab 12 ayatipun setunggal ngantos 11 ingkang mekaten dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kanthi judul peparing iku beda-beda nanging Sang Roh iku mung siji. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, saiki bab peparinge Sang Roh he para sadulur, karepku kowe padha ngrupana ing sabenere. Kowe rak padha sumurup yen ing nalikane kowe durung padha wanuh karo Gusti Allah, tanpa kok pikir kowe padha kagendeng marang prahara-prahara kang bisu. Mulane kowe padha tak sumurup pake yen ora ana wong kang calakune marga Sang Rohe Gusti Allah kok bakal kondo. Yesus kena ing ipat-ipat lan uga ora ana wong kang bisa ngakoni Yesus iku Gusti yen ora marga dening Sang Roh Suci. Peparing iku warna-warna nanging Sang Roh iku mung siji. Lan wujuding lelaki iku rupa-rupa nanging Gusti iku mung siji. Apa dene kang katindakake iku maneka warna nanging Gusti Allah mung siji kang nindakake samubarang ana ing wong kabeh. Nanging saben wong kang kaparingan wedharani Sang Roh kanggo kapreluaning wong akeh. Sabab kang siji kaparingan dening Sang Roh ganjaran bisu guneman kanthi kawicaksanan. Sijine tampa peparing bisa guneman kanthi kawruh, iya saka Sang Roh iku uga. Kang siji Roh iku mau lan sijine peparinge bisa marasake iya saka panjenengane uga. Kang siji peparing bisa nganakake mujizat, sijine pamedhar wangsit,
sijine maneh kapisan betak-betakake sawarnaning roh. Kang siji kapisan calathu nganggo basa roh, sijine maneh kapisan njarwakake basa roh mau. Nanging iki mau kabeh katindakake dening Sang Roh siji iku uga kang paring ganjaran marang sawiji-wijine wong dhewe-dhewe ing sakarsane. Amin. Rahayu kagem kita sedaya ingkang purun maos kitab suci. Purun gumuli wonten manah lan katosipun napa mari saged nglampahi wonten satengahing lampah gesangipun. Haleluya. Amin. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, sungguh berbahagia bagi kita semua pada saat ini Minggu tanggal 31 Mei tahun 2020 kita bisa dipertemukan kembali dalam ibadah Pentakosta, yaitu turunnya Roh Kudus. Dan tradisi gereja kita GKJ Jemaat Sepelot biasanya ditempatkan dengan adanya pembangunan-pembangunan yang diawali dengan turunnya Roh Kudus, karena harapannya adalah kita semua bisa mendapat curahan Roh Kudus dalam setiap rencana pembangunan kita. Nah, sungguh berbahagia pada bacaan kita juga nanti kita dihantar dan kita renungkan bersama-sama. Tetapi karena ini adalah momen bulan Kespel, kesaksian dan pelayanan jemaat kita, maka bersama saya nanti akan hadir. Ini agak berbeda karena nuansa-nuansa di Yuswo lansia, dan kami hadirkan komisi KPP dan juga KPK, dan juga nanti ada 2 Adiuswo yang akan bersama-sama dengan saya, karena ini modelnya adalah model gado-gado atau campur sarian dalam ibadah ini. Tadi melibatkan anak remaja, melibatkan Adiuswo, dan juga saat ini melibatkan komisinya. Apa dan bagaimana? Nanti ada yang namanya Bapak Sanum, yang kedua ada Bapak Sumpono dan Bapak Bagio. Ini bersama-sama akan berbincang dengan saya, karena ini nuansa adalah nuansa gadu-gadu ibadah Minggu. Dan yang di rumah pada saat ini adalah encek-encekan juga. Halo, selamat beribadah encek-encekan. Nanti makanannya boleh dibagi kalau punya kelebihan bagi yang kekurangan. Puji Tuhan. Mari kita awali dengan komisi KPP Jemaat Sepelot, Bapak Sanun. Selamat pagi Pak Sanun. Selamat pagi. Bagaimana kabarnya? Baik, sehat. Puji Tuhan. Nah, pada saat ini kita ibadah yang nuansanya adalah Adiuswo. Nah, panjenengan kan biasanya KPP dan KPK selalu mengadakan bulan Kespel ini perhatian untuk Adiuswo. Kira-kira dengan situasi seperti ini, apa yang akan panjenengan sampaikan dan apa yang jenengan bisa lakukan bersama dengan Bapak Ibu Adiuswo? Monggo. Gini Pak, selama ini kami selaku koordinator KPP, kami melakukan dengan adanya menjaga kesehatan dari orang tua, untuk menghimbau supaya orang tua tetap menjaga kesehatannya. Kami memperhatikan kesehatan orang tua tentang posyandu Adiuswo, juga senam, itu yang kami lakukan rutin setiap bulan. Nah, tetapi saat ini karena kami sudah berhenti selama 3 bulan dengan peraturan pemerintah adanya COVID, kami selalu menghimbau kepada Adiuswo supaya menjaga kesehatannya, supaya tetap sehat, dan seandainya kita melakukan ibadah, kita tetap ibadah di rumah. Dan kita juga menghimbau kepada Adiuswo supaya berolahraga dengan menjaga kesehatan, karena orang tua itu rentan dengan adanya kesehatannya yang kurang fit. Gitu Pak. Ya, terima kasih Pak Sanun. Kalau selama ini setiap bulan itu rutin, ada senam setiap minggu, dan ada banyak acara-acara yang dikemas untuk Adiuswo, dan sekarang semuanya dilakukan di rumah. Tapi pesannya tetap ibadah dan juga olahraga. Nah, kebetulan bersama dengan kita juga hadir nanti kedua tokoh kita. Ini juga termasuk salah satu Adiuswo
yang terlibat di dalamnya. Kita lihat nanti, kita wawancarai aktivitasnya apa untuk menjaga kebugaran tubuhnya. Karena beliau-beliau ini walaupun sudah sepuh, sudah usur, usianya sudah banyak, tetapi masih tetap sehat. Jadi kita coba tanya kepada Bapak Sumpono dan Bapak Bagio. Selamat pagi Pak Sumpono. Selamat pagi. Pak Bagio, selamat pagi. Waduh, kelihatannya seger terus. Puji Tuhan, semangat. Nah, tadi sudah dikatakan oleh Bapak Sanun, ternyata Adi Yuswa itu harus ibadah terus di rumah walaupun dengan kondisi virus corona COVID-19 ini belum mereda. Nah, lansia tadi dikatakan, Adi Yuswa itu dikatakan rentan dan rawan. Nah, apa kira-kira resepnya panjenengan? Jenengan sih tetap kuat atau seger, kelihatan seger. Monggo, Pak Sumpono dulu. Kalau saya itu sebetulnya kalau melihat sudah tua, tetapi dengan adanya COVID ini Pak, karena aturan dari pemerintah harus olahraga. Nah, ketepaan saya mulai dulu Pak, masih muda sampai tua ini saya tidak pernah lepas dari olahraga yang namanya tenis meja dan sebagainya. Begitu juga Pak Bagio ini. Pak Bagio? Ya, seperti biasa Pak, saya masih tetap melakukan aktivitas kami sebagai petani. Ini tetap saya lakukan walaupun suasananya seperti ini. Memang saya nggak pernah kemana-mana sesuai dengan aturan pemerintah. Kita harus di rumah saja. Aktivitas kami tetap dan olahraga kami juga tetap. Setiap sore kami pasti melakukan olahraga yang namanya tenis meja. Kami itu yang bisa kami lakukan bersama teman-teman, termasuk salah satunya juga Pak Sumpono ini. Ya, itu Pak. Ya, terima kasih. Ternyata luar biasa aktivitasnya, ibadah ya tetap, ke kebun juga tetap, olahraga juga tetap. Jadi harapan dari jemaat tadi juga sudah direspon dengan baik melalui KPP dan KPK. Dan jangan lupa nanti panjenengan bisa tunjukkan permainan panjenengan, bisa nanti ditunjukkan, ditayangkan untuk anak-anak kita yang muda-muda itu sebagai penyemangat nih. Jadi panjenengan nanti tunjukkan bagaimana cara main Adi Yuswa. Sudah luar biasa buat kita semua. Terima kasih, kita berikan tepuk tangan, aplaus kepada ketiga narasumber kita. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, sungguh berbahagia kita tadi kehadiran 3 tamu. Beliau ini adalah orang-orang yang selama ini mensupport kita semua, baik Adi Yuswa dan juga termasuk itu adalah teladan buat kita semua. Kita tadi diantar dengan bacaan 1 Korintus 12 1-11 dan ini adalah leksionari kita. Dan nats ibadah kita diambil dari 1 Korintus 12 ayat yang ke-11. Itu yang nanti kita kumuli dan kita baca sama-sama tadi. Dan tema liturgis kita adalah Roh Kudus menjadikan kita saksi dan pelayan Kristus. Roh Kudus menjadikan kita saksi dan pelayan Kristus. Dan tema khotbah pagi hari ini di tengah panjenengan semua ence-encean dan sebelum makan bersama, karena ini turunnya Roh Kudus dan ditandai dengan ence-encean atau makan bersama, kita akan merenungkan sejenak. Tema khotbah kita keberanian untuk percaya dan siap dipakai oleh Tuhan. Keberanian untuk percaya dan siap dipakai oleh Tuhan. Minggu kemarin kita membahas akan arti bersaksi. Kalau kita ingat apa bersaksi kemarin? Menyatakan, mengakui dengan sesungguhnya. Apa yang dimaksud kemarin adalah iman percaya kita. Nah, sekarang kita tambahi temanya, tambah dengan kata berani. Keberanian untuk percaya dan siap dipakai Tuhan. Berani itu apa? Menurut KBBI, artinya adalah mempunyai hati yang mantap dan rasa percaya diri yang kuat atau besar dalam menghadapi bahaya, kesulitan, dan segala sesuatu yang kita harapkan, dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat itu adalah bagian dari iman kita. Kalau
itu terjadi dalam hidup kita, maka kita bisa rangkai. Berani itu artinya mempunyai hati yang mantap dan rasa percaya diri besar dalam menghadapi bahaya, kesulitan, dan tidak gentar maupun takut. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Jadi satu kesatuan seperti bahasan kita yang kemarin. Maka iman percaya kita itu melekat dalam hidup kita orang percaya. Dan kita sama-sama lakukan itu semua dalam hidup ini. Dan sudah panjenengan alami sejak masih muda sampai sekarang. Bahkan tadi dalam ceritanya Pak Suntono itu selalu melakukan kegiatan itu sejak muda, menjaga kebugaran tubuh. Berarti ketika itu dijadikan pengalaman, maka apa yang dikatakan makan asam garam pun kehidupan itu sudah biasa. Maka menghadapi virus corona ini berarti pengalaman baru, tetapi bisa disikapi dengan baik oleh kedua tokoh kita tadi. Dan harapan dari KPP dan KPK Jemaat Pasamuan atau khususnya Adi Yuswo yang saat ini bersama-sama beribadah di rumah bersama anak dan cucu, itu tetap melakukan protap yang memang harus dilakukan atau protokol yang ada dari pemerintah. Nah, Sang Roh Suci atau Roh Kudus itu adalah kekuatan yang diberikan Tuhan kepada umatnya. Ketika para murid menghantar Tuhan Yesus naik ke surga, maka Tuhan Yesus menjanjikan hadirnya Sang Roh Suci yang kita peringati saat ini. Dan itu yang dinanti-nanti. Menjadi menarik dalam bacaan kita. Semua orang termasuk para murid menyaksikan dan merasakan bagaimana mukjizat Tuhan terjadi melalui Sang Roh Kudus yang memampukan para murid berbuat dan melakukan pencerahan yang luar biasa, walaupun para murid menyampaikan pesan dengan satu bahasa, tetapi bisa dimengerti oleh berbagai bahasa dari orang-orang yang hadir pada saat itu. Ini menarik, setiap orang percaya memiliki kesempatan sebenarnya yang sama untuk dipakai menjadi saksi dan melayani Tuhan yang sesuai dengan karunia yang dimilikinya. Seperti bacaan kita di 1 Korintus 2 tadi, bersaksi melalui karunia yang dimilikinya. Panjenengan coba lihat, apa sih kemampuan yang Tuhan berikan kepada saya? Talenta apa yang bisa saya berikan? Semuanya itu adalah pemberian, karunia, talenta, dan itu adalah pemberian yang datangnya dari Tuhan. Berarti sesuai dengan karunia yang dimilikinya itu bersaksi. Untuk apa? Yang pasti memang berbeda-beda, tetapi untuk apa? Tetapi untuk saling membangun, saling menguatkan, bahkan saling menopang satu dengan yang lain, bukan untuk saling menjatuhkan. Tadi karunianya macam-macam, ada yang bisa bahasa roh, ada yang pandai berdoa dan mampu memiliki mukjizat dalam doa-doanya, ada yang pandai menyanyi, ada yang pandai memberikan nasihat, ada yang pandai juga mungkin bekerja keras. Wis aku isone tenaga, nek pikiran aku ora kuat. Banyak di tengah jemaat kita seperti itu. Berarti itu saling membangun, saling menopang dan saling menguatkan. Selamat panjenengan semua mengadakan encek-encekan yang kita syukuri dengan datangnya Sang Roh Kudus, turunnya Sang Roh Kudus Pentakosta pada pagi hari ini. GKJW jemaat kita menyediakan banyak semuanya. Panjenengan bisa lihat di YouTube ibadah minggu berbagai versi, ibadah minggu dari beberapa jemaat GKJW. Bahkan sekarang Bali Wiyoto juga mengembangkan lagi berbagai acara-acara. Panjenengan suka wayangan, lihat di YouTube yang sudah ditayangkan oleh Bali Wiyoto, wayangan oleh Bapak Pendeta Sukotiarno. Apa itu? Panjenengan lihat sendiri acaranya apa. Itu yang digagas oleh Bali Wiyoto, Balai Pendidikan kita. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, catatan buat kita semua. Jika ingin disebut berbahagia,
melakukan percayanya walau tidak melihat. Itulah yang disebut iman percaya yang benar. Melakukan percayanya walaupun tidak melihat kejadiannya. Itu yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Percayalah walau tidak melihat. Kita disebut orang berbahagia kalau kita punya percaya itu. Selamat menikmati curahan Roh Kudus, selamat mengoptimalkan talenta, bakat, karunia panjenengan, dan selamat berbagi satu dengan yang lain. Kita semua berdoa COVID-19 atau virus corona ini juga akan berdamai dengan kita dan kita berdamai dengan virus itu. Karena menurut pemerintah virus itu masih tetap ada bersama kita. Maka satu-satunya adalah bagaimana kita semua menyikapi dengan protokol yang ada atau protap-protap yang sudah disediakan pemerintah, yaitu berdamai dengan corona, dengan new normal atau kehidupan normal yang baru, tatanan hidup yang baru. Selamat melakukan itu. Tuhan memberkati kita semua. Salam 49, putus corona. Sumangga kita sidem sawetawis. Amin. Bapak Ibu, keaturan sami jumeneng kita badhe ngikrakaraken pangaken pitados rasuli kita. Sesarengan kalian ing pitados wonten ing saindenging jagat kita ngikrakaraken pangaken pitados rasuli. Pangaken pitados rasuli nggih menika pangaken pitados rasuli kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi, inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasaraken tumedhak dhateng ing teleng Palimengan ing tigang dintenipun umumane saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa saking mriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah kawula pitados dhateng Roh Suci kawula pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci sarta Raden inggih patunggalipun para suci punapa dene pangampuning dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Katuran lenggah malih. Sumangga kita sami lumebet wonten ing pandonga syafaat kita. Kathah ingkang badhe kita dongaaken mangke panjenengan nggih dongaaken wonten ing griya piyambak-piyambak. Sumangga kita sami ndonga. Duh Rama Allah kasuwargan, Allah ingkang kawula sembarang kawula bekteni ing dalam asma Yesus Sang Kristus. Kawula ngaturaken sewu-sewu sembah panuwun dhumateng Paduka awit katresnan Paduka saged kababar wonten ing satengahing gesang kawula dinten-dinten sakmenika. Sanadyan kawula sedaya sakmenika nggih nglampahi protap wonten ing satengahing gesang kawula awit kawula nggih tunduk wonten ing satengahing tatanan sesarengan wonten ing bangsa lan negara kawula. Matur nuwun kados dene kawula nggih ngurmati kawontenanipun asma Paduka lan kawula nggih tunduk wonten ing napa ingkang dados karsa Paduka. Kawula masrahaken diri supados ing wanci enjang sakmenika kawula sesarengan badhe syafaat. Mugi menika saged migunani. Kawula nggih sami ndongaaken bangsa lan negara kawula supados mawi pemerintahan ingkang sah nggih menika Bapak Presiden, Wakil Presiden mekaten mugi Gubernur, Bupati, Camat, Kepala Desa, Lurah, mekaten mugi RT RW lan sedaya masyarakat menika saged sesarengan Paduka paringi berkah bagas kesarasan rezeki kacekapan lan katebiaken saking virus corona. Lan sakmenika kawula ndongaaken supados pemerintah menika saged sesarengan kaliyan masyarakatipun, rakyatipun sesarengan nggih ngentasaken bebendu ing virus corona utawi COVID-19 menika. Hikmat lan kawicaksanan saking Paduka sami kawula rantos. Lan rawuhipun Sang Roh Suci menika dados kegiatan wonten ing satengahing gesangipun bangsa Indonesia. Matur nuwun kawula ndongaaken para sedherek sedulur kawula ingkang kajibah dados pelados pasamuan ingkang
sampun paduka berkahi lan paduka piji mawi pasamuan paduka. Mugi Bapak Ibu Pendeta, Guru Injil, mengkaten ugi pradatanipun pasamuan lentu-lentu nggih menika penatua lan diaken pengurus-pengurus rayon KRW lan sapanunggalanipun. Kawula ngindongaken pasamuan sepelok menika supados paduka dadosaken berkah lan saged ndampingi kawontenanipun pasamuanipun lan warganipun supados saged sesarengan nglampahi gesang kanthi tumata. Kawula pasrahaken ing wanci enjang sapunika nggih menika para sedherek kawula ingkang dados penginjil lan sinten kemawon ingkang kagem mugi paduka berkahi. Kawula ngindongaken sedherek-sedherek kawula ingkang tebih ingkang celah tangga tepalih napa malih wonten ing kota, luar pulau napa malih wonten ing luar negeri sedaya kawula pasrahaken wonten ing panganti lan pangayoman paduka. Supados kawula ngindongaaken sedaya napa ingkang sakmenika kalampahan sesarengan ngedalaken lan saged kawula sedaya menika saged nglampahi gesang normal kados dene rumiyin-rumiyin. Kawula nggih badhe lumebet wonten ing tatanan enggal. Sanadyan tatanan menika tatanan enggal kawula yakin lan prasrah wonten ngarsa paduka saged nglampahi kanthi dumen supados virus corona menika nggih saged kawelaken saking Indonesia napa malih wonten ing satengahing gesang kawula, wonten ing satengahing keluarga kawula, putra wayah kawula, mekaten kawula pribadi bapak pribadi. Matur nuwun Rama, kawula badhe mungkasi pangabekti menika sedaya kawula pasrahaken tetedan encek-encekan wonten ing pasamuan sepelok menika. Wujud syukuripun pasamuan nggih menika ngawontenaken encek-encekan awit rawuhipun Sang Roh Suci tumedhak wonten ing alam donya. Ing dalem asma Yesus Sang Kristus kawula pasrahaken. Haleluya. Amin. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, kita badhe atur pisungsung wonten ngarsanipun Gusti ingkang mangke badhe kapandu dening salah setunggalipun peradatanipun pasamuan. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, ing mriki sumangga kita ngkalaken pisungsung kita wonten ngarsanipun Gusti. Saderengipun sumangga kita maos wonten ing Rom bab 12 ayat ingkang sepindhah ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Kang iku para sadulur marga saka aku pitutur marang kowe padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip lan suci sarta kang dadi keparinge Gusti Allah yaiku pangibadahmu kang sejati. Amin. Nggih Bapak Ibu lan para sedherek sumangga kita memuji asmanipun Gusti lan ing mriki semoga kita ngempalaken susung kita wonten ngarsanipun Gusti. Kita memuji kidung pasamuan Kristen angka 87 kita pujakaken padha sepindhah sumende ing Gusti. Hallelujah.
ngaturaken panuwun bilih paduka sampun berkahi dumateng kawula sami, berkah kawulujengan ugi kesehatan. Ing wekdal menika Gusti kawula sampun ngempalaken pisusung kawula ingkang sampun kawula tunggilaken dados tunggal, mugi Gusti tansah nyucakaken lan berkahi lan tumanjane pisusung menika ndadosaken kecekapan wonten ing pasamuan kawula ing sepelot. Allah Rama nggih Gusti kawula Yesus Kristus, sekedap malih kawula badhe mungkasi pangabekti enjing menika, kawula badhe mekeraken papan menika, kawula badhe wangsul sesewangan tumuju dumateng dunung kawula pribadi, mboko pribadi teman anggen kawula lumampah menika ngantos dumugi ing griya kawula manggih kawulujengan lan kepanggih kalian berat kawula mbeta kabar kabingan saking paduka. Mekaten Gusti atur lan pasambat kawula sedaya menika namung kawula saosaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, para putra wayah mekaten ugi sinten kemawon ingkang sesarengan sakmenika sami makempal sesarengan wonten KRW wonten rayon-rayon wonten satengah keluarga sedaya kita badhe ngawontenaken ence-encean sesarengan. Kita pungkasi ibadah daya pangabekti kita wanci enjang sakmenika. Kula aturaken nggih sugeng riyadi ing dinten Pentakosta menika tumedhakipun Sang Roh Suci. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, kaaturan sami jumeneng. Sumangga kita mungkasi pangabekti kita lan kita sedaya badhe nglajengaken wonten ing ence-encean. Pramila kula aturaken sugeng riyadi Pentakosta lan sugeng ngelampahi ence-encean para putra wayah sedaya makempal sesarengan lan saged guyubi lan ngraosaken sampun napa ingkang dicawisaken. Sumangga kita nampi berkahipun Gusti lan mangke kita pungkasi saking KPJ 283. Monggo kita sami nampi berkahipun Gusti. Rahmat lan tentrem rahayu pinakaripun saking Gusti Allah Sang Rama, sumberipun berkah sedaya manungsa. Mekaten ugi ing Sang Kristus, sumberipun kegiatan lan kaslametan. Ing Sang Roh Suci ingkang sampun tumedhak menika badhe paring tuntunan lan panglipur dhateng para pasamuan wiwit dinten sakmenika ngantos ing salami-lamipun gesang. Amin. Bilih Roh Suci makarya ing manah kita KPJ 283. Bilih Roh Suci. Salam Bapak Ibu,
Inilah kegiatan kami setiap sore di dalam kami olahraga bersama. Selamat menyaksikan.